Dandino mung dondom klambi. Angger nganyari klambi. Yo ora neng dindi. Saben dino mung kon neng omah tenguk-tenguk dondom. Lah ning yo arep ngopo nganggo klambi apik-apik, sandangan akeh. Yo arep tak nggo apa? Tak pamerke sapa? Ngopo cangkeme luap-luap wae. Kakang Pakuwojo. Kakang Tuwung. Kakang. Kaya suarane ra mintene ngopo? Bocah kok mung luap-luap wae iki jan-jan. Kakang Pakuwojo galak. Eh, Bapak Kuding sing galak. Hi, Bapak Pakuwojo. Eh. Kowe iki ngopo to, Ten? Bapak. Ramun, Ten. Kok sampean ngajar aku iki jane salahku apa? Wong aku pengen rabi lho. Sing ngajar kowe iki sapa? Mbok Dik. Piye? Bapakku galak. Aku diajar, aku dipecuti, Mbok Dek. Kowe iki dipecuti. Aku dipecuti. Cepuk, cepuk, cepuk ngono kuwi, Mbok Dek. Lah ngopo? Kowe iki cah wis perawan kok dipecuti karo bapakmu? Ngene lho, Mbok Dek. Aku kan wis gedhe. Aku pengen duwe bojo. Lah sing tak tresnani iki calon bojone Mbak Yuku, Mbak Yu Surati. Jenenge Kakang Pakuwojo. Eh, dudu kuwi jenenge bapakku. Lah jenenge sapa? Lali Tuwung. Kakang Tuwung. Apa aku kleru to? Lah nek kuwi wis teke Mbak Yumu mbok ya golek wong liya wae, Pak Ijo apa sapa. Mbok Dek. Lah piye to? Wong ora ya akeh to lah nek Tuwung kuwi wis dadi calone Mbak Yumu. Ngapa? Bapak kok galak ya, Mbok De ya? Lah ya wis suwe to nek bapakmu ki galak kaya ngono. Bapak iki kaya singa. Sone nesu-nesu tok. Anak wedok diajar. Nek kowe diajar kuwi iki ya saru, wong kowe iki wis perawan kok diajar. Lah ya to Mbok De, aku wis gedhe ya Mbok De. Lah ya wis perawan. Aku pengen duwe bojo lah ya Mbok De. Oh, lah ya bapak aku diseneni to. Diseneni. Disengeni piye karo bapakmu? Aku dingineke lho Mbok Dedi. Ngono kuwi. Lah kok ya kowe ora wani karo bapakmu? Ya mau tak gajol nang aku ora wani Mbok De. Ya wis. Jaluk tulung to Mbok De. Tulung apa meneh? Jaluk tulung karo bapakku diajar genti ngono lho. Kowe nek kowe iki kepengin duwe bojo. Pengen. Terus ora entuk karo bapakmu. Kuwi ngono ki bapakmu ya salah. Lah terus kowe diajar ngopo kowe kok terus mlayu rene? Lah nggawa gaman lho, godhonge disabetke ning awakku ya lara to. Ah, wis meneng wae. Engko nek bapakmu jek nekat jek ngoyak kowe. Lah, kok aku ngomong suwe. Bodi, bodi. Yang ngono ki apa ya patut. Ngajar anak turut dalan ngono ki apa patut. Kowe iki wis tuwek. Kok isih kaya ngono tekonmu wae. Tak minten ki anake sapa ra ya anakmu to. Ngajar bocah, ngajar anak ki mbok yo ning omah. Ora turut dalan mbok pamerke. Kaya ngono ki apa patut. Bapak galak. Yen ora gawe isin ora tinemu nalar aku ngajar terus dalan. Gawe isin ki gawe isin piye? Lah saiki calon bojone Mbak Yune arep dialap. Lho kuwi ra lagek calon to, calon ki dibubarke ya kena ditutuke kena. Kok bocah wis perawan kok diajar kok ya ora. Lambemu kuwi nek melecur sak penake. Ora kok sak penake, kowe ya ngelingono nek anakmu saiki wis perawan kaya ngono, kepengin duwe bojo ra. Aku iki lho, aku ki Mbak Yumu. Kowe kelingan ora? Angger wong kiwa tengen kene arep ngepek bojo aku, mbok sengeni. Angger wong ngepar pengen dadi bojoku, mbok ancam. Ngantek aku dadi perawan ka
kamu ini mumi apa enak eh. Bapak galak kok. Ayo wis ora malah bocah. Kowe iki ora tau kaya ngono ngapa? Mergo wong lanang sing arep ngepek kowe kuwi nek mung wong sak-sake aku ora lilo. Lah ra entuk sak-sake apa arep mbok alap dhewe ngono apa mbak ikumu? Arep mbok emplok dhewe. Mula aku nganti dadi perawan kasep, perawan kawak mergo dapurmu. Lambe iki nek lambe rusak. Rusak lan ora niki mergo dapurmu. Saiki arep anak mu sing mbok nggo kaya aku. Saiki nek arep dipek mbok yo ben wong wedok karo lanang. Ya wis ben, asurati kon ngalah, kon golek liyane. Oh, lah iki wong tuwa sampur gelap iki. Betul. Berarti ini bocah wis tresno wis kadung tresno kok. Oh, wong ku minta ora bener kok dirombongi. Orang rombongi aku ki ngenahke, aku ki benerke. Saiki tinimbangane anakmu engko ora wurunga kaya aku. Luwe becik dirabekke wae engko sing lagi gentuke sak-sake. Ye, Rafi, Rafi. Hei. Hei, yo. Ngapa? Kowe seminggir, aku harus ngajar anakku. Kuwi anakmu. Ning ngarep kuwi anakmu ning nek mbok ajar aku ora entuk ora lilo. Kowe mbelani. Aku tetep mbelani. Bathek yo. Mbelani. Bathek. Mbelani. Kancamu arep dadi manten mulo kowe tak kabari kabeh. Lah iya. Ya ora apa-apa. Nyatane kabeh iki kanca apik kok. Dadi ya kabeh kudu ngerti. Lah sok rak ya giliran ngono. Eleng. Tuwung-tuwung sapa? Aku ki gembyang. Kowe ki ngopo to, Ten? Kakang gembyang. Iya. Kakang gembyang tak kira calon bojoku. Ten, raminten. Kowe ki ngopo? Saka kono genjrit mlayu nabrak-nabrak. Wah ki apa? Wah ki laran ki. Rumah sana apa? Kowe pengen ditubruk. Njir, tubruk njir. Heeh. Ten raminten. Eneng apa? Ngene lho Kakang Gembyang. Aku lak ya kepengin rabi. Oh. Lah Mbak Yu kuwi dijodohke karo pawongan sing jenenge Kakang Tuwong. Tuwong ki ya kancaku. Oh, bocahe bagus ya Kang ya. Lah terus? Lah aku tresno karo Kakang Tuwong, Kang. Loh. Ten. Tuwong kuwi calone Mbak Yumu. Nek kowe kepengin seneng wong lanang ya liyane Tuwong to, Ten. Wong tresno aku karo Kakang Tuwong kok. Terus bapak ki nesu-nesu. Aku doyak bapakku dihajar lho, Kang. Kowe dihajar? Heeh, Kakang Gembyang aku bingung. Aku kudu mlayu nanti. Yo. Jane kowe ki kleru. Nek bapakmu kebangetan terus ngajar anak kaya ngono kuwi ya ora bener. Aku ya gumun karo Pak iki kok. Aku iso diajar ki ngopo ngono lho. Coba to, Kang. Coba diomongi. Iki aku edan tenan iki. Mbok menawa pancen kebangetan Kakang Pakuwaja sing ngajar. Kakang Pakuwaja. Stres kok stres. Stres to. Pakan bojo to, Kang. Aku pakan bojo. Ya mesake ya. Ya wis ngene. Ten
ngene. Kakang Gembyang. Ya nek perkara kuwi arep duwe bojo mengko gampang. Neng nek kowe diajar bapakmu, kowe doyak-yak bapakmu mengko aku sing loro. Loro kabeh. Kene ku abang kabeh, Kakang. Ya wis kene nang kowe iku kene. Ya wis ora usah nangis. Ah, bapak. Ora apa-apa. Meneng gae. Sampeyan kan. Sampeyan. Kowe kok ngedagrang ning tok andalan. Iya. Apa meneh? Karo raminten. Tak jaluk raminten. Ngene lho, Kang. Yo nek miturut omongane raminten, pancen raminten ku kleru. Salah. Ning yo aja oleh kebangetan ngono kuwi to nek ngajar anak kuwi. Oh kebangetan iki, Kang. Yo najan ora kepiye wae, raminten kuwi anakmu, yo ponakanku. Dadi nek umpama ana kaluputan, duweni salah, ra iso to nganggo cara sing becik, ora terus diajar terus dalan nganti saiki kahanane kaya ngene ora mesake to, Kang. Gembyang. Kowe kuwi bocah. Gini kowe malah nuturi karo wong tuwa. Ya nuwun sewu. Iki ora nuturi, Kang. Ning ngelingke sampean ki wis lali. Aku eling. Sampean ki ning getas kuwi minangka panutan. Tuntunane wong sak desa. Lah nek tuh mindak sampean terus kaya ngene karo anak wis tegel kaya ngono terus kepiye? Arep tak ajar ning omah. Arep tak ajar ning perapatan, arep tak ajar ning pasar kuwi jlondongku. Iya, aku ngerti. Apa? Dadi lho. Ngopo ta? Kuwi nesune sadange wis dhuwur banget. Lho. Lah arep mbok adepi apa? Mbok ora. Lupine njaluk kabeh. Ayo pancen ki Kakang Pakuwaja ki ngene iki kok. Neng ngene lho, Kang. Ngono ya kena wong iki pancen anak-anakmu dhewe. Ning ngeli ngono, Kang. Sampeyan besok nek tuwa wis ora iso apa-apa. Kuwi sing ngopeni iki anak. Ora ijep. Mula karo anak ya aja banget-banget to. Arep tak juru, arep tak luluwo kuwi jlondongku. Kowe aja melu-melu. Iki perkara keluarga. Kowe minggir, Kang. Aku ngerti iki perkara keluarga. Nenek sampean kebangetan leh ngajar karo ponakanku nganti kaya ngene. Aku ya ora pati lila. Nek perlu ya sampean cukup apa semene? Gue ngajar raminten. Yen aku bacut. Ayo aku sing ngalang-alangi lho. Gembyang. Rodang. Edi. Ayo ten. Thank you.
ana apa kok tak sawang saka kadoan sajak kaya doyak macan iki lho yo iki ana gandengane karo lelakone Raminten ana perkara apa critane Raminten kuwi lak seneng wong lanang delalah sing disenengi kuwi calone Mbak Yune. Aku yo ngerti nek Raminten ki salah. Ning sing aku ralilo kuwi nggone Kakang Pakuwaja sing ngajar anake kuwi lho. Kok kleh kebangetan nanti kahanane kaya ngene. Bapak galak. Dadi Raminten kuwi diajar karo gek turut dalan ki diajar ki rak yo mesake to. Lanjut. Lah tak ndakke ora gelem nganti dadi gelut. Kamu kanca kancaku yo melu do gelut kabeh. Dadi si Pakuwaja ora trima. Ora trima. Oh, ya wis tak urusane kok perkara iki. Ya wis, aku pasrah kowe lho, Kang. Yo. Ayo, ten. Apa bengak-bengok loap-loap. Rai depisin sawang wong akeh. Aku arep wis nyawang, gelem nyawang ora gelem kon pinger. Ya ora leh ngono. Kowe aku ki lak wis padha tuane. Wis dadi tuladaning para warga ki wetengen. Anak ana perkara ki mbok dirembuk sing kepenak, dirampungke kanthi cara kekeluargaan. Kakang teko penjalin. Mesti sampean wis nampa wadule si Gembyang pancen. Yen aku sengen marang anakku apa aku salah? Bener. Mapan anakmu ku ya kleru. Mergo wong tuwa nganti mentolo karo anak, mergo anak orang kuku marang wong tuwa. Ya, perkara kuwi aku ora ngluputke. Ning sing tak eman kuwi mung perkara siji. Kowe nganti ngajar anakmu turut dalan. Kowe nek miturut aku kleru. Kakang Teko Penjalin. Yen nganti kekarepane si Raminten kuwi kelakon dadi bojone si tuwa. Apa aku ya ora isik? Mergo kuwi calon bojone Mbak Yune. Yen nganti kuwi kelakon dipek karo si Raminten. Ebo omongane tangga teparo. Ayo, Pakuwaja dadi tuwa-tuwangane wong getas ora iso ngandani anak, ora iso mulang-muruk marang anak. Luweh isin ndi? Padha isine, Jan. Nah. Ning kabeh kuwi lak durung kebaca, durung kelakon. Nek mbok ajar tulut dalan nganti kahanane Raminten kaya ngono. Sing kudune perkara iki dadi wadi malah mbok buka dhewe. Dadi cilik gedene kowe kuwi wis beber wirangmu dhewe. Wong ucap kuwi ora modal. Wong obahke lambe ora pawitan. Ya wong jenenge kene iki arane sedulur. Nek ana perkara sing kirane ora bener karepku ki ya mung kepengin kekandhan. Ewadene kuwi ora gelem tak kandhani ya wis. Lan menehi wong iki perkara keluarga. Iya. Kakang Teko Penjalin ora sah melu-melu ning nek perkara ngelmu. Aku percaya karo Kakang Teko Penjalin. Oh alah, kowe iki kok ya leh ku arep ngandhani karo kowe. Kuwi aku jane yo njogo. Antarane aku kowe lan sedulur-dulur sapa guru. Ayo. Nek kowe tetep wangkal kaya ngono, nganggep yen penemumu kuwi bener dhewe. Penemune wong liya luput. Ha ya wis. Tegese wis ora ana lawang sing kabuka kanggo benerke tumindakmu. Ya wis. Benering lelakon iki yen si Raminten iki manut karo aku. Oh. Yen penemumu kaya ngono, aku ora bakal melu cawe-cawe. Urusono dhewe.